salaman sik. Nah, ngono kae. Nggih, pripun, Pak? Ora piye-piye, kowe jaga ngono karo Niken kuwi kok. Lah aku ngono karo ibumu dadi obat nyamuk. Kenapa sih? Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe cah loro. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak, delay. Telak, telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, Nganti Pak Kangko ki yo Halo gone Pak, Pak kurang. mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yo gone mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kayak ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh, iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Ya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Momen das golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning besok mau witu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah-marah. Iya. Heeh, nek ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mung gegujonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwijo laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangen to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 22. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya, kuwi lho katresnane Bu, matur nuwun karo Bu Sri. Di, kowe diparingi apa mau? Kagem Bu Sri ingkang tebih-tebih saking Bandung lho, Pak. Iki nggih. Terima kasih nggih Bu kangge jarike mas-mas kula DLI niki. Kula kanca-kanca lantaran Mas Ardi kowe do entuk jarik. Matur nuwun karo Mas Ardi. Kali Bu Sri niku napa nderek teng mriki wae? Teng mriki kok Bandung lho kan. Pengen ketemu awakmu kok. Oh, oke. Halo Bu. Wis tau ning omahmu lho. Wis tau ning omahmu Bu Sri. Kelingan ora? ketemune karo mama tapi karo mamahmu. Weh, nyeluk Mbak Wiwin iso mamah lho. Sik. Bu ini nyeluk ibu ini kan mamah lho. lah Mbak Nika kan nyeluke mama to. Sik, saiki tak terus terang ning kene wedesane wong akeh. Kowe cah loro ki karepmu udah piye? Wes, kok iso nyeluk Mbak Wiwin, mbok ini kan kok mamah. Ya kan bahasane aku to, Pak. Ngoten nggih. Pripun? Lah iya Mbak Wiwin kok mamah termasuk mamahmu? Ya bakale, Pak. Oh ngono. Cah loro asine piye? Cah loro asine piye? Kabeh do takon karo aku. Pripun to Pak Kangko? Pripun to Bu Dwi? Ardi karo Niken pun pacaran apa dereng? Wah, aku yo ngono. Saiki jawaban dhewe nang netizen. Kita ini hanya kakak adik. Ah niku pun bener. Wes, tenan ngono ya? Iya, Pak. Heeh. Iki tak anggap masku dhewe. Mas Ardi nganggep aku adik, Pak. Nggih niku pun. Tak kandhani ya, kowe tak kandhani. Aku mbiyen karo Bu Dwi ya ngono. Bu Dwi iki kok karo aku tak anggap ATM. Adik
ATM ki adik tapi mesra. Suwi-suwi Apa, Pak? Suwi-suwi ngopo? wes kuwi ya, ngono ya. Ngono ya. Ngono ya. Ya. Kita juga ATM. ATM-nya apa? ATM-nya Adik apa? tapi nesunan. Oh iya. Iya. Nah. Ngaturke apa nek karo Bu Sri? Nggih, matur nuwun kagem tali asih, kagem kula Mbak Niken. Mangke kula bareng nggih Bu, niki tesih kula beto. Oh. Dikek duit barang to mau. Nggih, diparingi tali asih. Aku dadi kelingan aku yo dititipi duit kok kowe cah loro kok. Mong tali asih. Tali kotange ora. Tuku dhewe. Iki saka Mbak Ika Ratu Jaya 500.000. Nah, saka Bulis Maksum juga 500.000, yang 500 untuk Dwi Jolaras Indonesia, yang 500 nanti dibagi untuk Legit dan Mbak sapa jenenge kae Angel, juga untuk tim utawa grup Icilik-icilik Cerit. Nah, Apa tejane cilik-cilik cerit iki? iki grupe cah loro kuwi lho. Suwete Mbak Mayang karo Mak Jumpe. Ya iki tadi 500 ya. Iki aku mau nyampaikan kok nyo. Iki cah loro, iki Ardi iki Niken nyo. Iki tampa. Wis kaya ngono lho tresnane karo awakmu. Iya. Terima kasih untuk Bulis Maksum yang ada di Den Haag, Belanda. Juga terima kasih untuk Mbak Ika Ratu Jaya yang ada di Hong Kong. Ya, terima kasih buat Mbak Ika Ratu Jaya dan juga Mbak Bulis Maksum. Bulis Maksum. Ya. Den Haag, Yang ada di Hong Kong. Di Den Haag, Belanda. Ya. Ardi nganti apal kulino diparingi. Nggih, lha niki pun makaping-kaping ya, Pak. Oh iya. Ya, saiki kowe nembang cah loro arep lagune apa terserah. Kita kasih lagu yang terbaru Mas Ardi. Apa? Apa? Ayo Mas, kijing miring Mas, wila Mas. Ngomong Mas Gogon. Anu bos pitanala Mas. Bos Pitanolo. Iya. Mbak kowe Ardi apa Bos Pitanolo? Apa Di? Wow. Dereng iso Pak jane. Iya. Lah isomu apa? Kadek ingin takon apalne kok. Nggih niku mboten napa-napa. Ya, Kusuma Kusuma Wijaya. Wijaya. Ya. Kalih ngawur sithik, Pak. Oh, ngawur apa-apa. Wong mendem sithik wae ora apa-apa kok. Sampeyan mau mendem to? Ora Kok abang matane? Ngantuk. ngantuk. Iya. Oh, jare kok sithik ngono. Iya. Ngono kok adik. Adik apa? Telek. Iki tok maneh awak dhewe pacaran Mas. Iya. Gitu. Toke. Tok maneh dhewe pacaran gitu. Terus mari ngono ade rapi terus duwe anak anake legit ngono. Engko Pak enek dramane Pak. Oke. Iki mesra sik iki ceritane Kusuma Wijaya iki mesra sik Pak. Wah, baru pertama jumpa dan saling mencintai ngono to. Heeh. Kusuma Terus Wijaya. orang-orang kok rapi terus Heeh. duwe anak Legit. legit. Oh, legit ku yo ditampilne. Ya, ning wajah yo member awakmu kok wajah legit ki yo. Rupane iki lho. Oh, nggih mirip gitu Pak. Mirip. nggih. Acara sudah selesai dilanjutkan ke pelaminan. Nah, setelah itu mempunyai anak legit. Ayo nduk medun dadi anake. Nya tak sangoni 100. Ya. Nah, nduk. Nah, duwe anak wedok jenenge legit ya pinter nyanyi, pinter nyinden. Nah, ya. Nah, ya nduk medun nduk. Nah, kamu sebagai anaknya Pak Ardi karo Mbok Deniken. Mbok De, Mama. Panggil aku Mama. Oh, Mama, ya Mama. Iya. Oke. Mama dan Papa. Oh iya. Ya, dhewe Mama Papa no apik ya, Mas. Iya. Maksudnya wajahe no cocok no lho, Pak. Ana sing andakne kowe Ardi ki wadahe mirip kok. Heeh. Mirip Mirip. Wajah iki meh padha no, visi Kale? meh padha. Karo Ardi. kula. Heeh. Kula kali Mas Ardi. Heeh. Mirip. Lah Mirip. kakak adik kok, Pak. Oh iya kakak adik ya. Iya.
Gimana? Ih, suami gimana sih? Lapi dong. Iya. Jaksel banget loh. Kok aku didiemin? Iya, sebentar ya, Nak. Sebentar ya. Ini papa sama mama. Mama mau bikin cucu. Ini dia orang metu. Oh, mimi cucu. Ini mimi cucu. Makasih, Mama. Iya, Nak. Sini. Tengah nih, tengah. Ngapa? Sikilmu ngapa? Enek salah titik. Papa ini anaknya loh, ditanyai ngono apa-apa gitu kok. Dimeneng kayak kambek papae kok piye to mamah ki? Hah? Iki piye to mah papa ki kok meneng bae iki kambek anake. Iya, papamu rada bisu soalnya, Nak. Heeh, ya kurane ya. Wong papa ambek mama pas gawe samene meneng-menengan kok. Bikin Umpama iya ya. Wong panggung ki panggung sandiwara ora apa-apa umpama kok. Yo ngene iki aku sing disemprot. Bikinnya gimana, Mama? Gawene piye? Lah piye kok lali aku. Iki piye to ditakoki kok Gak ketok soalnya. Gawene anu. Lah wes aja cilik ya, cekon. Iya. Ayo, saiki dites dulu suarane. Iya. Dites suarane. Apa suarane, Nduk? Nduk. Mau nembang Legit. apa? Apa ini? Apa bawa meneh. Bawa kok ben dikendangi mbek papa engko langgame ya. Ya. Bawa apa nggih? Bawa sing sampean gak iso pengrawite ra mudeng. Anu ganti slendro wae, ganti slendro. Nah, ya. Ya, gandeng Nduk Legit lahir kuwi gawene Ardi karo Niken ki ning Gubuk Asmara. Dadi Gubuk Asmara nyingkar nyingkur. Nyingkur. Lah iya kuwi. Kakek diem dulu, Kakek. Oh, kakek iya. Iya toh, Kakek. Oh, wis tuwek mento ya awakku. Iya. Nyingkar nyingkur. Mbak iki rong iso ki, latihan ya Mbak ki. Iya. Mbak piye to, Mamah, Mbak? Mamah Niken. Mas Bandi enek ora Mas Bandi? Kendange jokno ning ngarep kene Mas Bandi. Nah, kon dikendangi papae. Nduk. Nah, putuku si Legit. Nggih, Kong. Nah, kong kang mangungkung. Ya. Iya. Piye to Mama? Iya, sabang dor. Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yengke. Mutan Yayung. lelampahan kangka wuri piye to Mak? Ya bener. Bener, Nduk. Iya, ora apa-apa, bener kuwi bener. Yayung. Tulus. Tresno tulus Nadyan ning gubuk ya. senadyan ning kubuk asmara. Yeay, iso to? Iso. Iya lah, anake. Iya. Makasih ya Mama. Iya sayang, anake seniman ambek seniwati. Heeh. Bapake pengrawit, ibuke sinden dadi anak ya. Waranggana. Enggak ya Pak ya, ndek anak kaya ngene ya Pak ya. Ya bunganu. Pinter nembang kok. Iya. Sampeyan won gekne kopi apa teh? Teh wae, teh wae.
teh nganggo susu tapi. Iya. Teh tarik. Anu berarti teh tarik ya. Ya, teh tarik. Heeh, teh tarik. Sampe nek kaya ngono adewe gak mesra to disawang anake lho kaya taraki satru Yuh, wae. malah isi nek di sawang anak iki. Engko wae. Iya. Ayo papa anake ndang dikendangi. Ya, Anake kendangi. ganti kendangi. Ya. Oh, duduk ya, Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Yen lewat. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake. Ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat. Ya. Yen lewat aku kelingan aku pakai biyen tak geleret inget cagak kabak tulisan marana pada isih tanpa bantal tanpa kuasa bata-bati kata manas moro kebet kaini parawati wiwit biyen tobat saiki kebet kae kebak cerita wayah wengi nganti Wah. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang, bojoku iki sinden, lah kok duwe anak tukang mancing. Lah ya. kan hobi toh Pak. Hobi ya? Kan hobi, tapi kan ada jiwa keseniannya. Mancing kok seni iki senine nggo ngendi ya? Seni loh Pak, seni mancing. Wah, jangan bikin semerap lah. Iya. Cadadan sajroning ati datang luntur Dandune Mas Ardi. kaya marak aku kowe dadi karawan Ayo joget, motoran.
catatan. Ya. Dadan sajrone ati jatan luntur kaya Ya, matur nuwun. Alhamdulillah. Marem rasane. Heeh. Papa sudah gimana rasanya Papa? Sudah capek, sudah capek. Sudah capek. Anaknya disangoni sih, anaknya sangoni sih. Lah duitnya sing nggo sampeyan kok. Ya bisa ngene sini. Aja sampeyan ngono dilek nyeluk ki. Lah duwite mok gawa peyan. Oh lah, peyan malah Peyan. penak to Papa. Marah to peyan. Ngono